warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Cami. Amin. Dulu ya Yung kowe ngerti ora karepe mamake kaya ngene iki. Kowe tak celuk mrene iki, kowe ngerti karepe apa ora? Yung karep Yung Kit kamu gawe rampung apa durung ning pawon kono niku. wis Yung wis Biasane ning ngapusi. ora Yung Kaya lho nyapu rumangsaku kok. wis Yung Bisa wis. wis Yung Nyapu wis Yung golek kayu. wis Ya. Ngene lho yo. Iki awake dhewe iki diundang karo Bapak Panit. Kon undang ning panggung kene iki yaiku perlune dhewe iki ulang tahun transmigrasi sing ping 44 kaya ngono ya. iya Yung Kowe ngerti ora ya ya ya. ngerti Yung Kowe iki biyen tak gendong, tak jak tunggu pari, tak kanggo jagung, entek dipangan. Kowe ora gaplek, ora gede ngono kuwi ya kuwi. ya iya Yung Nek jika ada wong bantah wae. lah piye to Yung Ngene iki ya. iya Yung Aku iki jane awak iki mesakne. iya Yung Mesakne tenan. Kowe iki kancane padha kira anak kabeh. Wis padha duwe bojo. iya Yung Kok sampean gak jomblo jane karep. jane ngene Yung aku wis gede awak kowe ora asli kapan wis kuat yo mati yo wis kuat yo aku ini rapi yo Rata jenenge wong tuwa ki yo anak kuat, rasa oleh wong pira. Ya tapi aku wong kok kepiye? ya wong tua iki yo ngarani yo ndang rapi yo ngono Ndang rapi. Wis, Pak. Wis wong tuwa niku ngengken anake ndang rapi yo. Wis. Ayo, keluar. Keluar kowe. iya Yung Ora pantes.
Ning jual kepiyen nek pancen kepiye jenenge iki wis ora kuat ngapet hawane apa jenenge kamurkan wis beli sosok jan mrene wong tuwa setuju ra ya Oh iya yo kok tak golek yo yo. Iya. Ben yo. Misale kaya sapa pamane tak dekon kowe iki mergane selongmu ora ana potongane bias Jane ngene iki yo wis kuat yo iki wong Merapi yo. Wis kuat kabeh iki yo. aku ki bola-bali mono kandhane kuat cara kuat ki kaya mamamu iki lho Yo piye yo ngene iki yen wis tuwa iki yo kudune sing nom-nom kuwi sing paling kuat yo. ya saiki ngene wae kabeh mau nek durung dudune ya istighfar oh jaluk penemu karo wong tua kae wah piye pamen aku kepengin sing kae aku dulu enak no mau kira-kira Piye yo. mobilnya tua Yo piye yo ngene iki lho yo. sing kira-kira bisa melek utawa kira-kira kowe karo calon bojomu kuwi ngono wae Oh iya, ngono yo tak golekne langsung tuwa tenan yo engko ben iso yo. ya nek ngono wong tuane wong dongake wae muga-muga kaya iki tak oleh jodoh wong tuwa ndang gendho kutu nek ngono ta Iya yo. iki kira-kira terus ngene iki yo kanggo ngripur pikiranmu sing bunek ora ndang duwe bojo kuwi kudune kowe yo ayo padha sengsak karo mak dhewe lho anakku wedok ngerti to Yo nggih. iki nang dhewe wedok ora gelem nyawer ketemuan wis to kaya wae dandan kaya ngene iki ora nyawer ora yo mesake to tak dulu sik tak dulu wah 100.000 alhamdulillah gendine iki kok malah saking gunung iki jadi dibawanya kan duk dibawanya bumi itu ya bawanya ya iki pemirsa iki aku njaluk gendhi iki saking gunung iki tak kireke yoki sesepuhku bapak kican sing dalem mesti ora tau iku wonge tau ora kira-kira Pak Dukun karo Pak Kandi, ayo serapat lu sing bariki, ayo. Pak, iki kalau nyuwun gede sampai gunung, anakmu nyuwun dipun bawane rumiyin. Iki njaluk lagu mungkin yo. Lah tak delok sik yo. Sama wae lo pancen mungkin. Mestine to. Mestine. Iki saka penonton njaluk lagu yo. Iki kagem saking penonton Sugeng Dalu. Buncange kalian Bu Ibu lah niki sadurunge njaluk lagu iki anak rokok figur iki kanggo limbuk yo kok ngerti lho yo lek limbuk yo gawene rokoke figur ya iki matur suwun sapa sing iki wis didongakne muga agar rezekine Sekah yo. Iki wedok ki rokok. yo rokok yo iki rokok yo Jare ndik. Jo mau lah. dan sing ngene yo Mas Ya, apa njaluk apa njaluk? iki para pemirsa iki njaluk lagu niki kagem Bapak Tapianto kalian Bapak sinten iki dibuka. Bapak Tapianto kalian Bapak Kamto. Lah niki unjukane apa gendenge niku serapat. Lah menika nyuwun lagu serapat kagem Mbah Kamto kalian Mbah Tawi. Matur nuwun marang Niki mengki serapat niki saged menika menghibur kalian penonton sedaya kalian Mbah Tawi kalian Mbah Kamto. Monggo niki kula sumanggaken serapat itu kagem Mbah Kamto. Amin, niki jane mboten bisa ngayu. Kudu senanyo munggah mriki Pak
Kok ya iki kanggo desa lho, Pak. Kanggo desa ndak apa-apa. Ora saya sini sih. Pak Kanidi. Iki sampun, iku sampun. Ayo. Salam Pak. Monggo, monggo. Pak Kanmani, monggo. Tak jebon ora gelem ora. Monggo. Monggo, monggo, monggo. Monggo. Seneng wonten ing dhuwure panggung mriki. Niki tasih kathah ingkang badhe dipun lampahi. Nyuwun pamunten. Niki gedhe napa niku kula? Sama nem. Gandhan ingkang sekar kadung lan para bini sepuh, Pak Kades, ini namung hiburan Pak nggih. Kok Lambene kan dari praupamu ya jabang bayi sing meteng jabang bayi. iya. Setelah bui kaya ngene iki pamriki ya gur pengen ngeramekke hari jadi Trimukti yang ke-44. Mula saka kuwi ya muga-muga bocah-bocah sing nung-nungan kuwi kok iso tergugah. Lah sing tuwek-tuweke gedhem kaya ngene supaya bocah nom-nom kuwi kok ben aja lali karo budayane awake dhewe minangka wong Jawa. Dadi nek ora ngene ya engko suwi-suwi ilang. Budayane awake dhewe kuwi ilang. Mrene ngono ta, Bang? Iya lho. Aku ngene iki jane yo isin kok. Lah iya ta. Aku yo iki menang. Anakku kok. Iya. Wis muga-muga apa sing dadi lakone awake dhewe iki iso
maremke wong sak Trimukti khususnya lan desa-desa liyane. Upama kowe ana sing ngesirne pengen nanggap ya kon hubungi Mas Parni wae. Kira-kira wis siap kowe lho. Siap kita Mas Parni, Mbak Mitun, Pak Sunar kita yo siap mulai dihubungi wayang-wayang. Siap. Siap Panggan siap. Bangga siap. Ayo. Sing penting Sing penting ya. Priya ngono kok. Iya lho. Panggan dajo. Aku wis bingung ini lho. Apa yang tak omong? Beromong sing penting guyu. Iya lho. Aku guyu Kira-kira desa nang pikir desane dhewe no kok. lah yo ora gelem lah nanti bayar. Iya. Lho kok yo desane dhewe ya. Iya. Iya ya, ya kudu kita lakoni lho. Iya ta. Aku kete lambemu. Lambemu padha-padha. Aduh. Piye Pak Mes kira-kira engko kersane nanggap piye? Panggang siap kita lihat ditanggap. Kelingan Pak ya. Ki ngene lho, Gop. Iya lho. Adikmu Ki Lurah Semar kuwi duwe gawe dina iki ngeramekke desane. Artine ngerjakne minangka ulang taune sing 44 tahun. Lah awake dhewe iki ra ya oleh undangan to. Wong ada-ada kok negara seberang. Dadi arep piye-piye Semar kuwi adimu. Dadi yo kudu ditekani apa sing dadi undangane adimu Semar kuwi. Ngomong lho kok meneng ae Panggan. Ya kuwi kudune ya kita tekani lho. Lah iya. Wale iki ya ulang tahun iki nek sak wektu ya setahun pisan. Ulang tahun kok, Gop. Dan transaksi kan triwulan. Ya benar. Relaksasi ya apa kok? Transaksi ini anak kleru ya semester. Nah. Oh ini sekolah apa ora jane? Rasa. Ono ya ora ngerti lho. Kerasa mak biyek sing triwulan iki lagi. Ini baru kerasa aku madhep lho. Lek liyane kuwi ndak tak kerasa. Sajane masak. Kira-kira Pak Kades yo kerasa kok. Kita iya kerasa tapi ora dienggo rasa. Iki nggih ngapunten Pak Kades niki soalé cangkeme rada angel ki wong iki. Iya rada angel ngomong ya. Lah iya omong ki dadine ya mlentah-mlenthuk. Terus saiki kepiye ceritane awake dhewe iki arep mangkat budal saiki ning negarane adimu Semar apa isih arepe keguyonan? Ya nek kira-kira iki kita ya wis wengi iki lho. Terus? Kita nano ya ndang budal wae. Budal wae. Ayo Yo. nek budal ku awake dhewe iki marai yo adoh. Dadi yo dadak ngenekne tiket barang lho iki engko. Kendaraane mesti Sawah. Lah wong adimu Semar kuwi nggone ning Tanah Joko, awake dhewe ning negara seberang. Dadi yo nyebrang laute kodane gede. Ya tapi kan Pak Kades. Ya awak manggur duit tak sama manggur ning warung terus. Ngetani triwulan kesuwen saja Iki kok cak nom-nom. Ora paham lah aku kok. Sing paham awakmu aku ora paham. Yo minangka sesuli wong-wong adimu Semar, ayo awake dhewe ndang budal wae. Kok ndak ditunggu-tunggu karo adimu Semar. Mergo kabeh ketoke wis disiapne, dadi awake dhewe ora usah kesuwen. Mergo kebune jam 11:30, engko senak kepengen ya padha ngantuk. Wis ngono wae ayo awake dhewe ndang budal ning negara
gunung kudung padha hoyak segara padha muncrat bengawan padha ndrugat ngrusak marang keindahan padisan uga perkotaan. Para warga mlayu tunggang langgang ora iling sanak ora iling kadang, ora iling bondo dunya, ora iling ingon-ingonan, sawah ladang padha kelepan, tanduran rusak ora iso dipangan, penyakit dadi blek-blekan, kemiskinan dadi ra karu-karuan. Kabeh ku mau akibat sangka pulah tingkai manungsa amarga tumindak uspada mlenceng saka pawiraning negara lan agama. Wong tuwa ora bisa dadi conto lan suri tulodo, wong enom ra duwe tata krama, kon sinau padha mlayu, kon belajar padha kurang ajar, kon salat padha minggat, kon zakat padha ra mangkat, kon poso padha ndaga, kon munggah haji padha ra wani, panggonan ngaji padha sepi. Yen kahanan muskaya ngono iki tinggal nunggu saat kahancurane donya iki, mongko kiamat bakal nemahi. Mula sangka kuwi ayo padha ndang bali tobat marang Ilahi Robbi, menyesali samu barang kang wis dilakoni, nyekek-ngekake tumindak becik kang diridhoi, nglakoni kebajikan, nyiptakake persatuan, negarane dadi subur, rakyate dadi makmur. Uripe padha ayem tentrem, balbatun thayyibatun warabun nafur. Sireping goro-goro jumuduling para punakawan, Kyai Lurah Semar, Gareng, Petruk, Sumawana, Bagong.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para kini sepuh, para bapak ibu lan para kadang-kadang kula wiranem nggih wonten dalu punika badhe ngibur panjenengan sami. Nami kula Gareng, Pak. Nggih. Jan Gareng nika bejet ning. Nggih. Kula saking menika matur nuwun panuwun dumateng asipun para bapak ibu terutami pemerintah desa Trimukti ingkang sampun nimbali kawula sarincang kangge ngisi wontenipun hari jadi Trimukti ingkang kaping 44. Mugi-mugi anggen kita sedaya ngrayakaken sambangipun kadang-kadang kula taruna mugi-mugi samangke para bapak ibu nggih didukung men sesuk iso juara siji nggih ta nggih boten napa-napa kalah niku nggih mergane napa pun bondo donya tenaga dikerahke nggih namung alhamdulillah tesis titik yo balik modale. Sang menika para bapak ibu saestu ing mriki perangkat desa dipun dukung Bapak Kepala Desa Bapak Supangit tahun menika ngawontenaken hiburan rakyat. Tasipun nguriri budaya nek mboten diuri-uri ilang Pak nggih. Wong sing terus kula mawon kadang-kadang kaya omong apa nembang apa Pak jumlahnya ngoten niku. Nggih, sakniki digali. Ya, niki mangke wonten kadang-kadang kula Pak nggih. Niki anake Semar wonten 3. Lah mangke nggih kajenge dodolanan kala wau pas lingkungan para bapak ibu ngersakaken lagun dereng puas. Niki mangke goro-gorone dipuaske kalih kula tak nyambi omongan kalih Rama Semar, rayi kula Bagong lan rayi kula Petruk samangke kajeng iya saengga kanthi Mbang Menteri Kemuti. Setuju mboten? Alhamdulillah setuju amin. Nek mboten ngrengeng rasane kok kirang keduga Pak iki. Jane ngeten, rayi kula Petruk sing ganteng dhewe niku nek ora direngengke diundang ora teko. Lah niki waduh, lah iki ora tak reng-rengi sithik. Nggih Pak Parni, njaluk reng-rengeng. Men sing ajeng nyawer nggih nyawer kok. Pripun nggih? Kula tak nawa riyen nggih Gubuk Asmara tebi dikindhing, Pak. Sintingane saking pundi? Monggo. Ya gradul apa masuwe ratuke kumpul gitu. Ayo sedina sithik sesuk tambahi lenge. Nggih, roh panas. Pancane meneng wae nek ngarane kono ngene. Sakjane para bapak ibu niki kangge ngregengke swasana, mugi mangke anak-anak kula nem-neman men belajar joget nyanyi sing secara Jawa. Nek Jawa mratelake inggih menika kebagusane ling budaya. Petruk. Wah, adikku sing ganteng dhewe nek ora dikeki tembang sing halus, jogetane besus sing apik ora teko iki kok. Iya Kang Gareng. Ayo njaluk apa Ki nek? aku teko Kang Gareng. Ayo. Ayo ditabu. Ayo Petruk. Selendang.
pamirsa para bapak, para ibu, para kadang-kadang isi ndelok dhewe dadi apa sasengan iki. Ora Kang Gareng. Iki mau jane acara apa kok padha iki le ya. Mula Desa Trimukti nganakake bahagian bengi penutupan. Oh, mau iki lho burine dhewe diwaca. Desa Trimukti ulang tahun hari jadi ingkang kaping 44. Pantesan kok padha ganteng-ganteng pecilaan. Lah iya to. Jane wong iki kan yo mari asik. Tapi diomong sakasih iki ora metu. Urung Kang Gareng, urung. Yakin niki. Urung Kang Kanca. Lan semboyane wis anak weterman bola voli. Cacate sithik. Ora ana cacate Kang Gareng. Tak joro telu. Oh. Sesuk sing panggah juara. Kuwi sing dijaluk para bini sepuh, para bapak ibu hubungane kemawon. Nggih. Semboyane hebat. Maju bersama membangun desa mewujudkan aman, damai dan sejahtera. Kudune dieling-eling lho, Le. Iya Kang Gareng. Nyepake iki kudune akur kabeh rakyate. Nek sing angel ditinggal, aja diikuti, ngrusak tatanan. Waduh, aku malah mumet. Ora Kang Gareng, ancen. Ya sok panggah bakale ade maju bareng. Amin, dongake ngono. Iki adikku. Bagong. Wah, kelakone ora karuan. Ben ora didik. Mau tak jak ngumpul le, ngapor dolanan dhewe. Wah, iki bahayane nek ora ndang diceluk. Bahaya iki lagi. Bahaya bocah ae. Teko ngendi ucul. Pak Adi duwe kakak jenenge Iki nek Bagong. dijaluke gendenge. Peling reng. Peling. Monggo dados. Nggih. Yo, Bagong. Andalakan. Ya lek rene. Ayo. Nek rene ngumpul barang kok ngenai kegiatan para bapak.
yo le. Oh, wis suwe lah karo. Wis suwe. Lah aku sampe keju. Sama dia nek kowe iki ndayang ketemu mendilah. Masjid lho, Kak. Kon teko, kon macak dorek-orek kaya ngene iki. Ya ampun gerahe kaya mbok. Ora tak bledek ngene iki. Malah iso trimo bukti. Ya ta Paling tambah nom Kang. iya tambah nom. Wong pecah terus kok. Yok me. Oh iya. Yok me. Ya. Aku mau dicedhek ibu tuku. Dereke takut kaya demit. Ora apa-apa. Tak buru bocahe. Alah lek melayu ki dredeg. Nduk, anakmu ndak blonyono. Godhong sakit. Diblonyoi mbok omahmu bocah jerit jereke mbahku kaya demit ngono lho. Aku ya iki mulo saka kuwi ibu-ibu nggih sing manten anyar kira-kira 3 sasi nggih kudu amit-amit jabak bayi. Doh sing adoh. Aja nurun anak putu, nuruno anak Anak sing apik kok iso. Ya sing penting wis tak omongke. Soale iki bengi iki pacakan iki tak delok-delok masalah. Iki ngene ya Lek. Iya, Kak. Ngumpul, Petruk yo ngumpul. Iya, Kak. Iki yang dinganake penghargaan kok ngene iki Monosupa. Oh iya Kak. Iya. Kok kurang apik sithik sing ngerangke Bobo Semar. Oh, ya Romo. Lha saiki kudune seneng-seneng. Oh, lah bapak ini ndi kok nunjukkan mau balik. Sing mburi. Yo diceluk no Kak Derek. Oh. Celuk. Kok kagak uwes ning mburi. Piye Bobo Semar ya kono to, Lek? Apa? Ana apa Le? Monggo Bapak Semar kula aturi rawuh. Anakku Garek, Kula mo sehat ya Le? alhamdulillah. Petruk, Kula Bapak sehat ya Petruk? sehat. Ora takon wong tuwa sing tegas. Mbok sing semangat ta dole. Ora derak terus. Ora derak. Ora kelewatene anakku, Bagong. Enek apa lho, Mas? Sehat dole. Alhamdulillah, oh. Sehat sebaliknya Romo. Alhamdulillah. Romo wis sehat. Alhamdulillah. Iki mau tak rumah-rumahne bapake sampai ketinggalan ora dijai mau. Tak goleki tekan ngendi-ngendi. Teko jagat etan mlaku mulon-mulon bali kidul ora ketemu, mbake kok ketemu ning kene, Dul. Ngene mo. Gareng kon mlaku dikek wong sikil kenceng bejrek. Nang dikek ketutu ditinggal karo adik-adikku Petruk Bagong. Intine ngene, Bapak Semar. Anak-anakmu tak kumpulke karo siwa dindangi enenge Bapak Semar iki gaya napa? Oh, Nah iki mo. mula kuwi dole kabeh anak-anakku, aku goleki sampeyan kabeh. Krana wong tuwa iki pengin bangun padukuhan lampis ireng. Mula saka kuwi aku tak jaluk pendapatmu mengko siji-siji.
Lah saurunge pendapat-pendapat iki mau dibahas. Kaya wingi awake dhewe uga undang karo Pak Dimutaka. Iya. Iya mo wis tak undang wis antara suwe. Oh, Tapi kok urung jembul. Wajar nyebrang segoro. waduh to iya Pak ya. Oh iya iya. Wong kono mono dos sugih-sugih karo wong sugih lak dhewe. Wis sandangane kok ngene iki wis dimaklumi. Piye dong? Romo ki goleki anake ya. Alor ngidul mau jare ra ketemu. Ora ketemu dong. Jadi ini bangun SP telu dicak bangun ngono to. Iya. Ya sampean njupuk BLT iki ning SP loro terus lho. Iya bener. Lah iya, Bukan SP loro terus juga BLT lagi. Jarang ketemu. Lagi. Paling-paling ya pas Agustusan melu upacara ngono wae. Lah iya. Lah ngene iki wong tuwa iki kontronean iki. Niki dadi Semar iki boyoke masyarakat. Lah kok dengkluk ini lho. Enak dadi bagong. Bagong. Lah wong Semar kan dengkluk ini boyok ngrasakne kuat. Kuat ju ya. Niki. Wis wayahe mo wis tuwa ki yo ampun-ampun lah. Ampun-ampun lah. Ayo. Kudune iki ya nyebut. Nek Iya. aku cek trengkes cilik oke. Nah, Ya kan ngono. wong tuwa yo. Semar wis tuwa ngene iki. Kula nyeluki sampean kabeh. Yen kaya ngono coba diceluk dulu. Togok kira-kira wis tembus kan ngendi iki mau. Wah, kok urung ketara ta wae. Apa? Karo paling bilung iki piye ta? Aku sing teko Yo ngene iki kesempatane awake dhewe lho. Pak, lho. Wis teko dulu ya. Bilung karo Pak Ditogok Lemu-lemu dulu ya. wis Wong seberang lemu-lemu. nganti cangkeme Tambah vitamin nemen nek kaya ngene jajal disawang koyo ringan menis-menis. Lah iya. Lambene sampai dublek kaya ngono iki. ya wajar. Seger awak. Gong, kabare piye awakmu kok saya suwe tak sawang kok saya lemu ajaib kepenak uripmu. Oh, aku ini dengan sing di terne koyo bakut lho. Opo kuwi? Kok kliyen-kliyen Pak Kota ya apa Iki yo. produksi iku. Ki ketoke bingkisan apa lho kok. Lah apa didelok? Lah ya kok buka Lah iki iya, buka dibuka. Itu apa? Bali ini seberang malah. Iki Ya, yo Pak. Yo alan-alan lho. penurunan saka kadang-kadang Oh, iki semoco apa ora rek? Jajal niku diwaca Kang Bagong. Ya, Sekolah dari kelas ini loro kok. siap Arek iki. buat ketua dan seluruh anggota BPD. Wah, iki ketoke cilik besar Kondusane yo paling ya. Nyuwun gending caping bumi. Capeng dulu Iki. kanggo para Rengku iki ketua diwaca BPD lan isi kok kanggo tulisane anggota iki ora BPD. budak maca kok Ora iso kok. Wacanen kok. Lah iya. Caping gunung saking ibuku Susia. Ah, itu waca sing kena. Ketua dan seluruh anggota BPD Iki Buka ya. dibuka ya. Ora. Oh, kan yo Dibuka Kang. Lah iki Buka tuh. ini oleh ngono lho, dibuka Kak. le. Iya, dibuka. Sik to. Buka isi nopo? Kepada Mbok
yang terhormat Kakanda Semar Walahpatine dari Mbak Khusus, terima kasih. Oke lah buka. Niki ngapunten ketoke niku menorno. Lane niki kula waca niki lho. Diwaca, Gong, diwaca. Bisa maca apa ora? Pinter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu dimanteng puno kawan Semar Gareng Petruk Sumawono Bagong. Nggih. Nggih ngoten lho. Nggih sugeng dalu. Merentah wong tua. Kula ngirim bungkusan niki dibagi ingkang adil. Lho, piro bungkusan niki? Sik didelok kok ndak rata. Kayake wakeh ya iki. Rada akeh. Biasanya sing tua sing paling okah iki Gong. Didelok iki minuman yo. Oh iki. Oh alah, iki jamu sehat. Kangge puno kawan. Berarti pajake ora Gong, Pajake urung. Iki Terus sound system enek dhewe. Siapa jenenge iki? Mas Parni. Oh, iki apa iki yo? Delok sik, Mas Parni. Apa dole? Anduk iki. Lamun hati. Ngawon. Kan kene lap nggih, lap mandi. Terus nomor 3 pengendak Bapak Sunar. Enek enggak yo? Kok ini enggak enek? Didelok. Oh berarti podo ketoke. Pengendak. Terus nomor 4 terus Bapak Pengendir ya. Ketoke kok ngerti lek wong-wong sing anu ki kaya ora tau adus ta. Lah iki nyambuk iki arepe gen sregep adus. terus Ibu Mitut. Delok kuwi lho sing Ya ibu mitun apa? Niki. sik delok. Kowe ketoke kok beduduk isine apa kowe? Ketoke kok metutuk. Lah iya to. Jajal dibuka kan Rek? Kan coba Rek, buka sih. Rek, jajal dibuka, Rek. Apa isine iki? wis tak buka ele. Hati-hati, Rek. Oh. Hati-hati. Jero kok nomor-nomorno kowe. Yo di. Lah itu tokke. Iya le. Apa kuwi? Bedak Marina tunggal. Oh, Ngerti. Tambah ayu Mas. Bertambah. kok sanoe Tambah ayu. Dah. Bedak tenan iki ya. Heeh. Sik, ada konco Gara aku. ada lho. Gong jajal ngoco Gong. Nek konco. Ketoke nek konco. Iya karo ngoco. Berarti kalau harus buka diri, bukaan. Terus apa nek? Enak-enak ora? Wah, apa iki? Lah, kuwi apa yo? Apa cukup iki? Matur nuwun. Bismillah. Botak. Terus enek le. Enek iki. Gong isa. Waduh, iki kebuka apa? Oh ya. Daster iki. Jadi delok. Penasaran. Ngono le. Delok le. Terus ben diundang veteriner. Oh iya iya. Lah, Jangan mending iki. jangan mending. Pas gak kira-kira? Nggih, Mantap. Pas. Esis Mas Pedro. Esis. Mas Gareng. Kita enak nek Kang Sunar lek kuwi. Dasare ajen Isik apa gak, Bro? rendeng. Nah, Niki kasih setunggal. Niku namine Pak Juri niku Oh, pajak anyar niki. Lah yo ngerti kok kita Nih pajak tambahan jadi aduke rada tipis. Nggih niki dibagi nggih. Nah niku parane rono kabeh. Oke. Aja ning kene golek ilang ngejoli. Ngerti denge awake dhewe iki. Kok katut Lah iya lho. rono. Terus piye nek piye? tuwakene nek kono juan. Sing kedusi ngene. Kono mah kok awake rasa rayan kok dipasrahke. Iki Pak Pajak. Nggih, matur nuwun. Nggih, niki terusane nggih. Lan piyambake nyuwun gending podang kuning dipun tujukaken dumateng Bapak Kepala Desa Supangit, Bapak Sekdes, Bapak Agus Wiyoko. Sopo iki liyane iki? Terus niki ngucapaken matur nuwun terus lah kehenik terus. Terus saking kula esret-esret Mbah Dukun
dukun. Wah, matur nuwun Mbah Dukun. Iki boyoke kuat. Gong, saiki nek kur matur nuwun tok ketoke urung cukup, Gong. Ya kudune ya sawerane. Biyen ki Bagong ki ya tau kok sekolahne to, Mir, kok ya iso maca. Ajake kok ya bener le maca. Paling rada genah. Matur nuwun sampun diparingi Mbah Dukun sak rencangipun nggih, Mbah. Kawan-kawan. Mugi panjenengan seger waras. Amin. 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 Ayo kita dilaksanane ngono dulu ya. Apa? Gendinge apa? Njaluk gending apa? Podang Kuning ya. Caping gunung, Mas. Caping gunung mau Oh sing dhisik mau caping gunung nih. Penting ndak reming Mas ya. Dibuka ya lho, kon buka mau dah. Buka. Dibuka tuh. Sing kok menawa sik ono liyane juruse iki. Paring iki dibuka. Dan itu sama ibu. Angel. Nah, disuwek wae. Isine rada istimewa.